Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore lur, dina siki Mas Mendoan garap cerita tentang pesanan tahu brontak 200 biji. Dina Setu sore nang pinggir dalan ati pasir, Mas Mendoan lagi anteng ngelap wajah gede. Ijik-ijik ana wong tekan numpak motor metik anyar. Bapak-bapak nganggo klambi batik. "Mas, ngene nggon Mendoan sing paling enak ya?" takone bapak gue. "Ora salah alamat, Pak. Ye, Mas Mendoan sing paling mantep ati pasir," jawabe Mas Mendoan nganggo logat ngapak sing medhok karo glewean. Bapak gue mesem, "Ki Mas, aku arep pesen tahu brontak 200 biji kanggo acara pengajian ngesuk jam 7, bisa apa ora?" Mas Mendoan langsung melongo, "Waduh, 200 tahu brontak? Nggih saged, Pak. Tapi niki tahune kudu isi toge campur wortel nggih." "Iya, sing pedes nggih, pokoke jam 7 kudu wis siap," jere bapak kuwe karo ngewehi DP. Mas Mendoan langsung muter otak, 200 tahu brontak kuwe akeh banget. Langsung dheweke nelpon bojone, "Mak, gawat, ana pesenan tahu brontak 200 biji. Tahune urung tuku, bumbune urung ngulek." Wangi kuwe dapure Mas Mendoan kaya medan perang. Tahu putih 200 wis dijajar. Mbak Mendoan bagian ngisi tahu, Mas Mendoan bagian goreng. "Bu, aja lali dipedesi, wonge njaluk pedes." "Entang-entang," jare Mas Mendoan karo keringetan. "Ya Pak, ki lombok wis entong akeh banget, kaya arep nggawe sambel setan," sawute Mbak Mendoan. Jam 2 wengi tahu 100 biji kakaron. Mas Mendoan wis ngantuk banget. "Duh, mripatku wis menduk," batine. Esuk jam 6.30 bapak sing mesen teka. "Tahu brontak 200 wis mateng, anget tur rapi ning nggon wadah." "Wah, cepet temen Mas. Niki pas kali atus," takone bapak kuwi. "Pas Pak, 191 sing bonus nggo Pak RT hehe," jawab Mas Mendoan guyu. Bapak kuwi nyicipi siji, "Wah, mantep pedese, pas, gurih pas. Laris manis Mas. Alhamdulillah, orang apa